Llegó. Nggih, matur nuwun menika para kadang pengamat. Monggo kula aturi bersidang. Terus aja suwe-suwe. Wis pokoke wis ketok panjenengan tak kira wis ngerti kabeh. Untuk mengisi kekosongan sak pira didingane? Wayah magrib arane sorop Januari kateri yo mumpung urip seneng nang tayub besok nek mati mesti munggah suwarga. Iki golek pasaran. Pokoknya saya jamin langen beksa wirama tahun depan pasti lebih meriah. Ketuane panjenengan Pak Agung Eko Bilowo. Aku mau isu wis dipanggil sama Pak Kepala Badan. Lanjutkan Mas, tahun depan lebih meriah. Republik Indonesia. Iki lek pengendangi pancamarga gak pantes. Iki pancamarga iki mesti apal. Republik Indonesia. Mersani kesenian kita langen beksa beksa wirama. Menika sesi bebas. Monggo panjenengan ingkang dereng puas, ingkang dereng marem, kula aturi minggah wonten pepanggungan, ya ta? Menika kairing gending Juli. Monggo Pak Eko. Mangke gendinge pun Pak Eko serampat keturutan pokoknya geruduk brek teng mriki nggih, tapi aja lali rek. Iki lho kotak iki cemplung ngono. Cek kene nggih sangu boleh panjak sing teko nganjuk ya. Monggo. Kita ada waktu kurang lebih setengah jam untuk bebas. Monggo. Rentek nih Mas, ayo. Ayo, para gorone metu kabeh. Monggo lho. Ayo Cak Lelet. Ayo Cak Widodo. Ayo Pak Polisi ya. Ayo buka. Menang Jombang mampir sing akeh wedine menang gak sambang kirim ingon lek gak seneng apa mesti war-war kada segoro bandeng nener disaut ulo urip makmur sing dikarepno seneng ati kagne dikodho. Letaknya di pinggir kota Taman Mini Indonesia indah. Sebagai wahana pelestari budaya kang adiluhung sanusantara. Gomik, Nani,
non. Oke. Monggo Pak Eko. Nggih, lanjut ngaturan. Bongko karepmu. Ayo gledak yo. Ayo. Ayo gledak. Oh. Ayo. Contoh, contoh yang baik iki, contoh. Nah. Contoh. Gledak. Gledak lho, gledak. Ayo Cak Darto, ayo. Ayo gledak. Loh, lek sing gledak tandake iku. Ayo Mbak Kadi, nanti gledakno Mbak Kadi. Lah bareng sing gledak Nardi apa gak tambah gila nih. Nah. Ya. Ayo Pak Eko. Monggo Candaru, monggo ayo gletak gletak. Mbok ira kembang. Kembang-kembang melati. Kembang melati mekare sore. Kembang melati mekare sore. Pertanda rukun kancane. Turi-turi pote. Ayo gledak maneh. Gledak, ayo gledak. Pokoke aja sampe ana sisa dhuwit nang dompet. Gledak bayar, gledak, gledak. Gledak. Gledak bayar. Ayo gledak bayar. Wis. Ya. Pokoke sing borongane kenceng jurakan proyek Pampung Dukuh dintekno pokoke. Ora gledak yo bayar. Ya. Mbok ira kembang apa? Enon kembang melati, kembang melati mekare sore. Kembang melati mekare sore, ayo rukun bareng. Ayo, ayo. Lut. Lulut iku aku ngerti, alasane moto cek gak metu duwite. Ora gletak bayar. Kok iku nyawer ngono lho, kok moto tok. Ora gletak bayar. Prosopo HP-mu paling apik ta? Ayo nyawer, ayo. Ayo. Ora gletak bayar. Lek moto e akeh tunggal e rek. Mbok ira kembang. Bang malati. Aja kakek gletak ya. Ayo. Saiki mari gletak Pak Eko Bilowo ate ngentekno dhuwite ayo. Wis ya. Mbok ira kembang mangko. Kembang.
Oke. Nggih, salajengipun Bapak Eko Bilowo ngersakaken serampat. Ya. Monggo Pak Eko. Monggo Pak Eko. Serampat. Ingkang dipunresakaken Dewi Puspa Kusuma. Ya, Mbak Dewi ngancani kabeh. Burung siap. Oke. Tontak deh. Dulu tak tok. Monggo Pak, Pak Warang Gono, monggo. Pak Warang Gono. Monggo. Nggih, selajengipun taksih Pak Eko ngersakaken serampat sarip tambak oso. Monggo. Nano nanino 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 nanono. Monggo Pak Eko. Di Pak Eko. Pakir miskin
aja ditiru iki sandiwara kuno cicitane rudung ya sari tambah yasa bintang kecil Tas berat
apa dirimu. Mata airmu jatuh berkurung gunung seribu, air mengalir sampai jalan akhirnya Selamat Pak Eko, Mbak Ani, Mas Agus. Ceko terempat. Ayo, ayo tanda aja jajar. Monggo Mas Fardi. Mas Toha, Mas Ardi, aja gawe panggung dhewe. Ayo Mas mampir. Mati lelah guna
ya, apa? Nyuwun apa? Apa? Songo kidul, monggo. Terima kasih.